lagi dengan saya ya kan di channel mancing nyobok tergemblung floating fishing. Kali ini nih edisi spesial ini, jersey barunya panen itu pasukan Edan Nyobok Cikarang. Pinggi-pinggi ini. Kembali lagi kita mancing di Waduk Jatiluhur. Sudah 5 bulan kita mancing, kita nggak mancing. Semoga hari ini kita mancing dan mendapatkan titik yang potensial, bukan titik yang potensial. Semoga kita mendapatkan ikan babon nila, bukan ikan nili. Seperti apa perjalanan mancing nyobok kita? Ikuti terus floating fishing. Jos. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Yo, Mbah. Ngono lama Mbah, mboten ngarani Mbah. Sing gede-gede wae Mbah, ngarani saiki Mbah. Jarang mancing kok. Lah kapet ikan opo kae. Iwak ru. Nah, ini wadah mene-mene kok. Nah, tak WCL guys. Nah. Mene-mene lur. Ora dipelintir ruange lepol. Belum nyari iwak WCL bro. Yuhu iwak ru. Lentung kok. Tenan nih. Hehe. Ada di sini. Lupa mana? Lupa. Hobi. Aduh, madrasah ada ini lagi. Yo, kon gaya rok. Oh, yo. Ah, ini. Ini, buka kamera sih, buka kamera. Buka kamera. Yes. Wes. Sampean. Iya. Apa, Mas? Nganggo suket tak tugel. Oh, PJL guys. Boleh. Nyangkut mau iwak. Aduh, Mas. Apa lho? Wah. Apa lho, Mas? Iyo iwak sebelah tangan kimo. Kenapa galak-galak iwak? Oh, iki karo njupuk lumut iki. Iwak karo njupuk lumut. Iwake guys.
guys. Mene-mene yo iwak kok. Jos. Loh. Enggak sampai mene-mene kok. Aduh. Wah, loncat meneh. Ya ampun. Iya do loncat. Mesti karo mesti karo Bojone mau, aku lagi mangkat didowoke mbae sapa iki? Mbae gage golek omahe. Yo ndang gage. doain bae yo. Matur suwun, Mbah. Terbaik kok Mbah, Mbah. Jane sapa? Mbah Putri sapa? Yo gage. Jane pundi, Mbah? Asal uncal kok, ora ning kono. Kan? Aku ora uncal ning kono ning kene malah. Opo iki? Wis ngasih cangkeme sigar cah sebelahanku. Sorry lho, Wak. Sorry lho, Wak. Wah, jan. Jane lo, Mas. Iwake, tak dung. Krene lho, es. Tambah. Bentar ikan iki piye? Wayahnya ngebom. Oke, Pak. Oke, langsung ngantuk mesti. Lintiran mau sakti. Kalau aku kayak petak-petak ya, tapi orang-orang kabar. Purba iki. Nah, Purba iki. coba Mas. Wih, iwak purba, guys. Iwak purba, guys. Lintiran sakti ya toh. Wis lalalala, guys. Lalalala tekek iwak aja lu tekek. Lalalala. Lalalala, iwak enak iki. Lalalala, iwakku. Ngepu kamera ora, Mas? Ya mlebu no. Sing santai, sing sabar, Wak. Sing sabar. Buset, sing sabar. Foto karo iki, Mas. Sing sabar. Tel nomor pinten, Pak? Hah? Tel pinten lho? Itu. Sing sabar. Ini ojo ning lampis to. Kene terus nengah wae kene. Yo terus. Ya aku yo happy birthday, ulang tahun ya toh. Itu tahun baru bakaran iki. Wah, jan. Jan. Lintiran sakti kuwi mesti. Lintiran sakti iki. Wah, telak biati. Tung tang kini peluk bapak. Wah. Wis lari sini. Ojo ngono. Tung tang. Tang lo gak sik. Lontang. Di sini. Asake. Nileh dan kini. Ya, angel serok wae. Ora resiko. Pedot malah neng telak kok. Kini. Tang. Kocane ora muat, guys. Kocane ora muat. Rene sih. Lho, iwake, guys. Jati luhur, guys. Iwake nutupi rai iki. Deng kipasan sih iki. Kipas sak mene. Oh. JL iki iwake sak mene.
dung tang dung tang. Wah, jan iki esene buta ijo iki, ya kan. Oh, Expirates ya. Iki esene iki. Iki esene. Sak jose. Jatiluhur, jos. Kojaku muat ora iki? Kojaku amat ora iki, guys. Alhamdulillah. Floating fishing jos. Guys, demikianlah perjalanan mancing nyoba kita buset iki debiate sapa iku Daniel apa kae. Ya guys, demikianlah perjalanan mancing nyoba kita bersama panen pasukan Edan Nyobok Cikarang. Wes. Iki jersey anyar iki panen. Pasukan Edan Nyobok Cikarang iki. Pinggir. Hasilnya jos. Hasil akhir sik. Hasil akhirnya tak cupuke. Sik. Hasil akhir iki. Opo iki? Wah, wak tok iki. Wah. Wah, ikan. Wah, apa ya, guys? Sik. Kucing karangnya. Wes. Iya hasil iki wae. Oh, jatiluhur iki wae samene guys. Piye, domane mancing ora jatiluhur. Iwake iki sak gendeng-gendeng. Iwak purba-purba iki jan jatiluhur wae purba-purba. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Ikuti terus perjalanan mancing bersama Floating Fishing dan pasukan Edan Nyobok Cikarang. Floating Fishing, jos.